ko. Natural na mamake. Alhamdulillah, pasukannya orang hujanan. Madang disit lah. Ngapa? Ngelamun baik. Be, ditakoni. Tatakoni lah, wis madang ngurung. Apa lagi ngapa? Iwak di dalam ini. Wis madang ngurung. Bocah ditakoni menang baik. Sombong amat, sombong amat. Wis madang ngurung. Ya urung lah. Yang kau pengen balik kok. Emotan umah. Apa ngemut-ngemut tau mah baik. Siki mending madang. Madang! Nyong wis majek keh. Lau sate karo bakwan. Nyong ora bayang sate karo bakwan. Sombong amat, sombong amat. Keteketan terong karo bakwan, ngomongnya sate. Lah bocah ditawani orang gelem. Ya wis lah nyong ora majek dewek. Mak, nyong pengen bali. Mak, nakene sepi mak. Tapi nek nang mamake ora uli ya ora papa mak. Aku nakene ikhlas. Aku ditewokna ya mak. Men istiqomah ngaji karo sekolah. Aku nakane nolak nama make karo bapake, karo keluarga neng sing nang omah. Semoga diparingi awak sehat karo rezeki sing barokah. Kenapa ya? Kepingin ngalungun baik. Parah nih lah. Min nyong li ngrewangi apa ora? Yang ini ngrewangi. Yo wis ayo nyemplung bae.
Alhamdulillah uli akeh kena nggo sijanganan. Alhamdulillah uli akeh kena nggo sijanganan. Ya wis ayo balik Bu Sora.